Wes baleni neh. Sing seneng berjanji marhabanan mesti bakal krungu maca ayat laqad ja'akum rasul min apal betul laqad ja'akum rasulun min anfusikum apal to ngerti karepe ora paham niku nek sampean waca ping 3 sampai ayat terakhir laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil 'azim. Ba'da maghrib ping 3 ba'da subuh ping 3 insyaallah ridhone Allah sing arane teluh santet sihir gendang ora mampir saged diwaca ping 3 ba'da maghrib diwaca bae laqad ja'akum rasulun min anfusikum sampai akhir ayat. Wah kula mboten hafal niku Gus padha wacanen sama di Quran yang omah nggih. Buka akhirnya surat Taubat. Akhir surat Taubat ayatnya niku, 2 akhir surat Taubat. Balene nggih, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Nek diwaca ping 3 ba'da maghrib, ping 3 ba'da subuh, insyaallah sing aran santet, sihir, tenung, gendang disugesti mental kabeh. Nggih. Saged kuwi mah dongeng supaya ora dongeng lakonan. Nah, ngono. Baleni nggih, laqad ja'akum. Ja'a iku maknane teka. Teka apa teko? Nek wong Jawa Wetan teko. Nek wong Indramayu teka. Allah Jawa Kulon alah itu ki gara-gara nih iki saged teko niku kesana apa kesini? Hah? Mriku napa mriki? Kadito apa kadieu? Mono apa mene? Sing mene apa? Sing mene lho. Sing teka ning badan jan iki apa? Sing seni iki lho sing awet mau teka lunga. Sing ning kene iki apa? Lah iku pinter. Jadi sing teka rene iki kesini nih. Yang datang ke sini iku rasulun. Paham? Jadi sing tekan ini ki dudu sega, dudu kopi, dudu jeruk, dudu kacang, dudu gedang. Sing tekan ning badane menungsa niku angin anfas arane wujude angin kang manjing lewat irung. Niku pangkate Rasulullah. Mudeng ora sampean? Ngelmu apa? Ngelmune wali yo ngelmu apa? Saged niki tenan lho. Sing manjing irung niki arane namine jenenge anfas. Ujine angin anfas niki illallah. Zikire wong ahli tarekah. Illallah, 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 illallah. Nek ahli hakikat Allah, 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 Allah. Kuwi dikire.
Nek syariat la ilaha illallah, la ilaha illallah. No. Nek ahli makrifat apa hau urip apa piye kok hau hu Allah nggih. Lah karena resane kepleset walah kok walah hu Allah kok walah gitu walah kuwi wong Jawa kan walah kok walah hu au balane nek sing tekan mriki napa sing manjing ini apa anfas teka kene kan mosok teka rono Pinian, lunga, minggat. Jenenge teko ku rene. Lah sing teko niki arane anfas. Namine angin sing manjing irung niku jenenge anfas. Zikire hu pujine illallah. Pangkate Rasulullah. Mudun golek rasul kok rono-rono. Loh. Ning diono Allah niku bareng karo rasule. Teng kitab Burdah Al-Busiri disebutke. Nggih. Busyra lana ma'sarul islami innalana minal inayati ruknan ghairu munhadimi. Nek teng kitab Zibai wa qarana asmahu ala ismihi tambihan ala uluwi maqami. Gusti Allah barengna asmane kelawan asmane Kanjeng Nabi. Ning diono Allah ning kono bareng rasule. Lah nek sampean Allah ning kono, lah rasule ning ndi? Ning Mekah, ning Medina, ning akhirat. Wong urip sama ning kene, Allah esuk bar mati. Ya kuwi malah adoh sampean. Orang ngandel ora apa-apa. Wah, niku kula ngelmune ra tekan. Lah bener nek ngono. Nggih. Tapi ngene iki sampean arep ingkar wong sampean duwe. Yo nglakoni. Yo ngrasake, yo ndek sampean dhewek. Niki sampean ora ana urusane karo kula, niki kula ora ana urusane karo jenengan. Niki urusane jenengan karo diri pribadine. Maka ngaji kemarifatan niku ngaji urusan pribadi. Wong kok ora tau gelem ngaji ilmu makrifat pasti senengane ngurusi uripe wong sejen. Kayak kafir, neraka, ala, bid'ah. Oh, wong delul. Iki genah ora makrifat. Wong kok makrifat niku sibuk ngurusi awake dhewe tenan. Pura-pura ngurusi wong sejen, ngurusi dhewe ora kelar-kelar. Nggih. Tapi bukan berarti nggak peduli orang ngono carane nggih. Saged tambi tenan niki nek wis ngaji kemakrifatan, saya ulang, uripe jenengan niku saka hayate Gusti Allah. Sampeyan biyen diurip, ayo sing jujur mawon nggih. Aja brengkel, aja mbantah. Biyen diurip gak? Iki ngaku napa ngakoni? Ngakoni, iya aku biyen ra diurip bener. Dadi uripe jenengan kuwi saka hayate Gusti Allah. Iki larongan kan sing umur 80 tahun. Pak Ustadz pinten Pak Ustadz? Swidak. Nah? Semon swidak. Berarti 70 tahun sing bengen ana enggak? Ya durung ana. Duwe urip. Ya ora duwe urip. Duwe wujud. Ya ora duwe wujud. Ora duwe wujud, ora duwe urip, ora duwe rumo, ora duwe karep, ora duwe peninggal. Ora duwe basar, ora duwe sama, ora duwe roda, ora duwe wujud, ora duwe hayat. Tuh, padha kan?
niku kabeh ndeke Gusti Allah, dudu ndeke jenengan. Jenengan bisa wujud krana ketempelan zate Allah. Uripmu krana hayate Allah, wujudmu saka zate Allah. Tapi sampean dudu Allah, ngoten enggak? Jenengan dudu Allah, jenengan makhluke Allah, ciptaane kawulane. Makane krana jenengan kawulane Allah, dadekno Allah dadi gustimu. Wong sampean didadekke kawulane, mangkane Allah dadekno gustimu. Aja malah gusti ning setan karo nafsu. Carane ndadekke Allah dadi gustine ya niku wau kumandel ati lan pikiran, merasuk ing badan kabeh jeroan. Niki tenan, masya Allah, hak. Nggih, iki balane nih, diulang. Iki dulu punya hidup enggak? Ayo, arep sewa, mau ingkar, mau ngeyel, arep bantah, ayo dalilmu tono, sak oke dalil. Tetep ora iso jawab pertanyaan iki. Nyoto hak kula jenengan dulu gak punya hidup. Makane Allah hayyun bi dzatihi, menungsa hayyun bi ruhihi. Allah hidup dengan zatnya, manusia hidup dengan rohnya Allah. Sakit diulang, kalau gak ada hayatnya Allah kita gak hidup. Lamun ora ana zate Allah kula jenengan ora urip, ora wujud. Maka pantes arafa nafsah, arafa rabbah. Kenal awake, kenal uripe, kenal pribadine, engko kenal pangerane. Sebab ning uripe menungso niku ana sifat-sifate pangeran. Halo? Halo? Paham? Paham apa hampa? Hampa terasa hidupku tanpa ledalah, aku pinter. Hampa terasa hidupku tanpa dirimu, bener. Uripmu rano awal kosong, rano isine ruwet, mesti nih, mesti ruwet.